Mulane ya dilek. Saya bilang begitu deh. Gak siji terus do kepepet kok pas Jumatan kuwi yo. Berjaluk ya bos. Apa yo? Ora aneh. Ya waktu itu kuwi. Lah wong itu kembet gelas sama lik. Apa buri bae? Buri kae. Kan buri kurang, iki temu pitur kuro. Pirange kor ngono. Yo, oke, sekarang atusan. Nah, saya ya kurang. Iya. Loro. Mending goleke kene share sekitar. Lah iya, kira sih ngene sih. Ki 37 iki lho. Salah. Mesti ngene sih. Ya goleki wedok kene cilik sik. Ya. Engko kono kan nak kono gelas cilik. Iya. 200-an kan pas. Yo, biasa kayak gini sih. Belum muncul bang. Tenan Ini iki lho. kepiye ra sido iki keranjang kuwi Pandai. Pasti dibel kuwi. Treke. Ora gelem, ora cukup, kurang. Patang Iya. Kamu kan gue kemarin ngomong biar Pak. Aku udah nanti. Papat lah. Wah, Alah, nimbangi wedok wae nyemplingmu, ngaji kuwi wedok malah nyemplingi lanang. Iki 4 kilo. 4 kilo ndak. Yes. 8. Sampai telek titik 4 kilo. Ya, mulai sing 4,5. Lah iki lek. Umur pira? Kurang sasi. Asik. Papat songo. Papat song. Ya sesuk jen nang iki yo. Sek. Sesuk kan dong tak awakmu iki. Bro. Kowe ngantek lebaran, kan stok lebaran. Tak lebaran. Nek lebaran ya rugi ndak? Gede ini. Kuwi 3 kilo. Wah, 6 likur ya wis. Masuk ya kuwi. Golek 400. Lawenan. Ya ora lah. Ya maksudnya skor ngono kuwi lah. Kan buri sih kae, gurun bae kok. Balan. Ki sing cilik ana ta, sing bobot 2 likur itu. 2 likur. Enak. Buri ya. Oh iya. Nah, 200-an. Mungkur piro Bu kur? Yo kono wae nak nu campurne gede karo subalan kae. Ya ora apa. Daripada nang kene goleki. Ya wis. Ya wis pindah kono Pak lain sile Pak. Tapi tapi sehat ya, maksudnya ora Semang delok dhewe. Oke, layak jual lah pokoknya. Semang delok dhewe. Ya ya. Ibu sebelah kono. Solean. Kelawon. Barang karo ono, Pak. Tak kira gede nak gede kene. Gede kegedean ya, makanya selaporan bobote 28 ngono jare wani ngono. Pintu tengah ri, Pak. Oh, Tengah mungkin Lewat mriko. Oh iya iya. Tapi kandang iki apa kandang mriko? Iki niki. Kandang niki? Oh, kandang mriko. Ora dibiasa iki. Oh. Ra. Jalan-jalan. Lah Panas kono bae, ini cukup ngono lho. subalan karo ning cilikan kae pas nak 400 ekoran. Pilihan karek jenguk rene sithik. Ya niki 450 nek salok. Sing salah 15-an melu ngono wae. Dadi kene kok nganti jiwa sak pickup. Sak piket. Men ora pindah rono pindah rene. Kena awet pokoke. Targetnya lebaran kurang Lebaran. 1 hari, Pak. Hamin 1 nembe telas deh. Targete. Tekane hamil 1 do ngendok. Ora dengan ndok. Tukul wis nganu, minggat tenan. Ora bukti bales sih ya. Ora berapa kau lagi? Yang jangan dan dua satu. Jo, kata-kata muat. Semua. Muat kita ini. Pindah lho. Kira mesake batu. Sok ganti anak isine info ora balik. Kayak ini ya lu. Alah, kalau lu wae berarti jalan. Tekan ngene iki unak-uno cah loro. Kurang itu. Tukul mesti ya tenan iki. Coba. Isi sini. Tidak ono. Boyong mana? Boyong. Minta gue pindah nih. Kalian. Pitmu nang endi? Ya ampun. Pitmu nang endi Mas Tilin? Nang kono kok ning kemas. Tengah sik terakhir ku ono.
tak melu tuh kene. Jore nenek lho nu. Iya. Yang penting kebak iku ana. Lah iya. Pira? Apa iki? Kita itu kalau ngira wis kok beli ro. Agone beli, wong ora rene. Dawis. Ore jiro lu. Macam telu malu 10. Oh iya rasa dengan nih kita. Telu iki Mas, tuku lele iki rong sito ae. Pilihane tuku lho. Tinggal lanang kecil ya. Ora katutan kira ora apa-apa kok. Ini kan ngebote aja ngate. Maksimal 8 Ya 28 lah. Iya, Perlu ta lah, Pak? Nggih, Perlu ta? pernota. Jadi iso 29 Pak, yukur sitok loro tapi ya. Iya. oleh tuku pesenane. Yo tak tekok nunggu bobo ora tekok. Yo tak tekok iki. Enggak kono. Enggak kene. Bintang ping 3 iki, Pak. Ribe. Kau Oh, nggih, mriko ujung mriko nggih. Oh. kan sing mriki malah ku nek kon mriki malah sampean mundur terus. Iya, iya. Mriki gak mriko. Oke, siap. Sing penting kathah tebak ngoten. Oke, yang kebak. Malah kopi tejo wae. Macam-macam ya pite kudue. Iki kudue napa? Dalam Kudue napa ngene iki? Kudue. DOC ini. Iya DOC. Sing DOC. Maksudnya apa kudue DOC ini biasanya? ngertos mriki. Kontak ngandung mah. Udah ganti. Iki pinten ae kowe? Riyen pirangnya, riyen 30.000 3 lantai ini iki. 3 lantai 100.000, Pak. 3 lantai 100.000. Salah lantai 30.000 lebih kowe. Iya. Ya, engko mundur. Jadi iya. Kira mau mundur kok kuwi. Perlu wae lah. Padha wae lah sepadha. Ora didon, Pak. Tengut. Dulu iki 600 duit meneh bar iki krik-krik. Berarti makan balik. Bagi 2 mau berarti. 500. Ya kan? Hah? Engko timnya bagi 2. Iya. Saya wingi alon-alon. Paling tak ya kan. Kok kae karo Mas Pipi tak jualne se. Ini wae iki. Ora filteran nek. Lah dia Mas Pipi. Yo pelotoni yo nak neng. Jadi, wah, anak kang dhuwur. Kan luar kaya pecah, Mas. Hmm? Kon entek Pak. Aku deh. Kowe dhewe ane tuku ora? WA-an pitikmu gawa ora, nek ra gawa arep tak dol ngono. Foto-foto menderekane tukang arep wae emang enggak. Jadi
Di WA pe nyoe ra bales sih lho. Kesel. Bantong. Balas ini ora mentok guys. Ayo semua kayak. Iya. Nah, putreke malah yang bawa ngaret tari kan dane. Lah yang ngaret tari dah kaya. Dua rediane ning kono kan. Makan ngamburan tau ke selu-selura metara. Lah rediane ning kono. Makane dulu. Wih bakal lagi. Kon ora main-main. Main-main. Yang pundi. Pacitan, Pak. Ayo. Kon tamasyare ini brejane ya. Kalau yang aku kejamu kok. Ning tempat temen-temen praci. Oke, kalau modal kiri belah praci. Jalan tembusan meneh. Nggih, napa jalan utama niku. Jalan tembusan ke atas. Sing pesen gua Lewat gereja jalannya apa? Oh, biasa tembusnya kiri waya. Nggih, cepet. Nah, kalau modalnya kiri belah. Kiri belah Punong. Ini kan kiri waya, ya terus dengan gereja niku. Romo. Nggih, Romoko. Kan ekor sak timbang, Bos. Iki sing piro naik, Pak? Pinteran Pak. Nggih. Dijemu sing gedhe ae. Sing gedhe Pak iki, Pak. Ini sing gedhe. Ojo ate cilik nemen iki aja ketot ya. Oh, lha iki. Kok cilikane butuh nggo dhewe 15 ekor. Pinteran. Niki 10 sak timbang. sak timbange piro, Pak? Pindah-pindah toh? Iya. 15-an ekor saya, Pak. 15 ekor. Ya. 15. 15 ekor. Ya, 15 ekor. Tiga 8. Hop. Ini 15. 375. Tiga 75. Tiga 95. Gurih, Pan. Besar.
K75. Sopo betul sih?